Bismillahirrahmanirrahim. Sumeblak ing sutra seta pratandha ringgit purwa wus kabuka dalang minangka jejering Gusti wenang murba ora wenang kapurba blincong pratandha sarating Hyangwarka dodhok lan kepyak minangka keteking jantung debok pralambangi bumi loka wayang minangka isen-isening jagat raya tembang lan gendhing minangka lelakoning manungsa ana bungah ana susah ana lanang ana wadon ana padhang ana peteng ana urip bakale ana pati sinebat ringgit duk kinaning ginanggit ing serat pangurip rinakit basa kang lungit maweh piwucal kang komplit dadya tepa palupi kawula ageng lan kawula alit sumeblak ing sutra seta pratandha ringgit purwa wus kabuka pagelaran ing dalu mangke kanthi hamba cariyos Semar bangun kahyangan bangun jati diri pinanggih wadyuning pamong murih rahayu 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 rahayu
Wadya Para Candipura. Wong tanah Jawa dina iki padhangna pepetenging negara Candipura. Wadya Bala Candipura lan kawula dasih Candipura. Lalakon paitik Candipura merga kahananing negara sing nyatane kembang panguripan ingkang kembang dadi layu mung sabab perih jerit tangising kawula dadekke larang sandang larang pangan negara Candipura. Pasrah sumarah marang Kakang Gundha Bisa. Muga wong tanah Jawa isa paring pepadang paite lakon Candipura. Tanah Jawa. Wah! Wah! Wah ya! Dah! Kakang Gundha Bisa mesakno kawula Candipura ya Kang. Kembang panguripan ingkang golekna tamba Kang. Oh! Sore gak noremonge gak apa-apa, Cak. Dampel gading bengi iki tak gawe rame, Cak. Perkara usah singkas mrene neh, Cak. Golek pasaran, Cak. Nggih mboten Pak Kades. Kadar sore wis lunas, Cak. Joni tukang becak rek. Wayang ana remonge gak masalah. Ana ya gak masalah. Wayang ana mbok remo. Yo, serak dinteni komet. Tarik coy. Awas. Kiprah Jawa Timuran, madein belok. Joni si tukang becak. Awi pokok sore lunas gini kau. Mbah nuwun, warga Ampel Gading. Mbah nuwun, warga Dusun Tegarjo. Nggih. Yo ganjengane, Bro. Belo. Awas.
apa Candipura? Ayo nyedak ratu Gustimu. Sang Prabu Gundakesa ana dawuh sing banget diaturke marang kowe kabeh nayakaning rasa. Iya, setuju. Woi! Kumpul! Hei! Oh! Go! Hei! Gundakesa aja kaget Mbayu Kursi sinduraken Kang Prapta Yayi. Kakang mbok sinduraken kakang mbok monggo kakang mbok kuti Gundakesa Yayi kita rasane yudi.
kok ki. Sing kompak. Baleni. Larang-larang ora kompak lho. Awas. Ayo. Awas. Dokter. Goblok lu. Janowi. Piye to kowe iki? Kondang larang, kondang kompak. Iya ngene. Pas iki diangkat, kuwi der kabeh tabuhe diangkat der. Nah. Tabuhe diangkat bareng. Kedangnya apa dikedangi dhewe api? Hah? Kedangno dhewe api. Yo kesel cangkemku. Yo bareng. Awas. Lah. Yo. Ngono Pak Lurah rasa singkas kok nanggap nak. Maksude iki tabuhe diangkat terus ditabuhi bareng ngono. Diangkat tabuhi bareng. Oke? Paham? Oke. Yo. Apa? Ayo kene. Le. Lah, gila. Ya. Kaya kuwi, ngono kuwi. Kiai kok dalang. Heh? Kiai dalang. Lah aku mangan apa? Piye? Kuwi, kaya kuwi. Lah. Gede. Masuk. Sip, kaya gini. Oke, Le. Matur nuwun. Dah ya, kaya gila. Ya. Nganti ra kaya kuwi tak tugel ndasmu kabeh. Sesuk isu ndas ora op. Yo kaya Bayu kuwi anak alek kuwi. Yo. Awas. Sampean pancen ngeten. Yaksa kura rupa yogane kompak dalange bagus tindene mangan cilot
karo etungan bumbon jangan adikku di kuda kesa aku ngerti ceritang sing siadi aja gelojo cuwaya di rada randang goning Mbak Ayu mumudun saka pertapan Tunggul Jati. Yayi aku Mbak Ayu nguresi Tunggul sing mapan ana ing pertapan Tunggul Jati banget iso ngrasake jerit tangismu merga kahananing negara sing nyatane kembang panguripan mapan ana ing Taman Sari kembang tunjung biru dina iki layu jagat nyekseni donya ngerteni di kembang tunjung biru kuwi pusaka lan panguripaning wong sak negara Candipura kuwi prasasat pralambang Yayi gedhekno rasa panalangsamun jaluk ngapura marang sing gawe jagat kok menawa bakal ana sulak-sulak satemah babar pepadang kowe aja sedih kowe aja ngrintih ya di Kakang Bro sinduran adikku ditata rasane sing sareh ya di kowe banget tak tresnani Yati gonjeng langit kelap-kelap katon lir gencang ing alis sang maawek kantrung sabarang katuluk kermoyak ayek Kakang Mbok luwih becik diwun jabut nyawaning ingkang rayi kuda kesa Kakang Mbok kula sampun boten kiyat nyawang penandanging kawula dasih negari Candipura esuk sore mati sore loro esuk temekaning pralaya larange sandang kelawan pangan jalari negari Candipura nampi pagebluk awit dayanipun senjata panguripanipun negari Candipura wasta kembang tunjung biru peparingipun Jawata menawi kembang tunjung biru menika lestari rahayu mekar saya manghambar pratandha kula sak kawula negari Candipura hayem tentrem mboten kirang samu barang ning nyatane Kakang Mbok sampun Tricandra rikalenggan menika kembang tunjung biru alum tanpa daya kekes negari saha kawula Candipura kapagebluk rina wengi larang sandang larang pangan kawula jerit hanangis anjelih ngrintih prasasat negari Candipura nampi pepetengipun jagat negari Candipura kaya disiku karo dewa Kakang Mbok tatanen rasa wana pepadang Yayi adikku di kuda esok
ana pandhita karyawan sit Darasada kang lenuwi susuwe angin ngendi nggone lan galihe kangkung Ojo masuk melang yudi dina iki Mbak Yumu aku sinduragen wis antuk pepadang saka dewa kembang panguripan sinebut kembang tunjung biru bisa bali pulih megar seger kaya wingiune dadi pralambang seger lan ayem tentreme bumi lan negara Candipura sakawulane yen siadi iso golek bocah sing iso ngreksa lan jaga nyirami ngreksa kayuwanane kembang tunjung biru bocah satriya kuwi mau pepethinganing jagat yen aku karo siadi iso golek satriya sing deteke mariring sungsang pengawak Gwaya Teja manter nyodo lanang cahyane ya kuwi sing bakal bisa ngreksa kembang tunjung biru dadi sarana megar uga megari negara lan sakawulane Candipura yayi kakangku kagyat risang kapirangu rinanggala kinempit kampit dosang retaning bawana ya kita kangen sing tias ya kita kang malang ati ya kita kang wudu kering menawi mekaten kakang mbok ampun kedangun sedaya pawisik para Jawata kula wangsulaken dumateng kakang mbok Resi sinduragen panjenengan mlumpat wonten ing bumi tanah Jawa krasa hangupadi satra ingkang deteke wariring sungsang pengawak Gwaya Teja manter nyodo lanang cahyane dewa denta ya adiku Gudha Denta wonten dawuh timbalan kakang mbok Gudhake Resi sinduragen mimah Koko Prabu Gudhakesa derek najengkaring Mbak Yumu Resi sinduragen budal mlumpat ana ing tanah Jawa aja pati-pati bali yen durung pinanggih satriya sing deteke wariring sungsang pengawak Gwaya Teja manter nyodo lanang cahyane kinarya sarana ngreksa kayuwananing kembang panguripan ing negara Candipura sinebut kembang tunjung biru kang dina iki nembe wae layu kasiyen nggawa wadya bala sak cukupe yayi matur ing panuwun kepareng jurung donga berkah pangestuning Siadi Gudhakesa bisa hanjurung lekas kunggonku mlangkah ana ing bumi tanah Jawa goleki satriya pepethinganing jagat
sing iso ngreksa kayuananing kembang tunjung biru yodi. Nggih. Kakang Prabu nyuwun tambahi pangestu patih Yaksa Dewa wonten dawuh timbalan siagakna wadyamala budal dene iki. Nggih, sedya. Sang mate sikra harata bare. Jurit siaga budal langkah tanah Jaya. Yo. Biciku mala. Wadyamala Tamtama. Siaga magita kita. Budal lurut tanah Jawa. Yo. Budal dina iki Narung krapyak watangati. Tamtama budal.
Para tamtama makita-kita. Nunggu ya. Oh. Para tamtama lumaksana makita-kita tandya.
Sikropolo kang luminga acampu samyo ngadali lertatet wirateng kodo tuah nyanggung manguncang nidi iya jagat iya dewa iya Bathara kaya antuk pepadanging jagat ana sulak-sulak kang satemah mbabar pepadang walah dalah iki margane baline ayem tentrem jinem permanem negara Candipura yen wis antuk bocah sing iso ngreksa kayuwananing kembang panguripaning Candipura ya kembang tunjung biru derek jengkaring Mbak Yu Sinduragen sing nyatane wis melangkah pulo tanah Jawa wong sak tanah Jawa ratu-ratu tanah Jawa ra iso tutui bocah sing deteke mariring sungsang pengawak Gaya Teja manternya dalanang kinarya sarana bali pulih lan mekare kembang tunjung biru lakon tak entekne wong sak tanah Jawa Ratu tanah Jawa dudohno endi satriya sing deteke mariring sungsang pengawak Gaya Teja manternya dalanang cahyane ana sing dudohi tetek takon dosamu rapel duli ratu ngendi raperduli menungso sapa wae tanah Jawa kelakon tak ratakne banjir getih wong tanah Jawa ya dina iki bali pulih kaya wingune kembang tunjung biru megar dadi megaring nayaka kawula Candipura mlumpat tanah Jawa wait walk Jawa aku nyuwun pepandangmu satriya ratu tanah Jawa golekno pangraksane kembang tunjung biru
sembah liring ulun ngapurba risang muraba ing ngerat Yuang kanton pinuju ing ngaring
Hancrah kang puspetorum arum Iwang Suponadi luwih ayo menawa panjenenganing sun kongsi sabejating jaman ora ana cakang patut linarake kajaba rasa puja lan puji syukur marang Dat kang sifat suci Gusti kang merubing dumadi ingkang tansah paring pepayung karahayon katenteman kamulyan kesarasan dumateng saindenging titahing Aracamudya nuwun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu Mandura saha Paman Harya Suman ormaos kagiat kadharekasan manahku kepareng kula ngangkungaken jangga nilingaken karna mboya punapa daronaning penggalih ing Pasemangan Agung Raja Negari Ngamarta Janur Gunung Kadingaren Paduka Sarimbit rawuh wonten ing bumi Ngamarta Koko Prabu saha Paman Harya Sangkuni napa mangke Yayi Prateng kula wonten ing Praja Ngamarta yektinipun boten Sarimbit kaliyan Koko Prabu ing Mandura miwah Paman Harya Suman Habit dayaning raos kula tanggel jawab dumateng Okasipun para Pandhawa ingkang kalenggan mriku ngrudatin hawit dayaning jengkaring adi kula Mamadya Pandhawa Janaka ingkang kalenggan mriku Nandra kula sae menika Yayi mugi pamuji kula lungane Janaka akarya kekesing para kadang Pandhawa mugi enggal antuk pepadange jagat adi kula Janaka kepareng enggal kundur Yayi kasinggihan Koko Prabu matur gunging panuwun Koko Prabu Mandura nyadong dawuh wae ladalah Yayi Yayi Puntadewa kasinggihan kula mboten maiben kula ra maido
kula ngrasake rikalenggan mriku sepinten to jerit tangising para kadang Pandhawa. Awit dayanipun adi kula Janaka sing nyatanipun rikalenggan mriku nindra Janaka lunga tanpa pepoyan. Mongko sing diarani Pandhawa mriku jangkepe 5 ning nyatane Pandhawa rikalenggan mriku cacah catur ingkang ateges cacahe mung 4 lungane Janaka. Akarya kekes dayanipun para Pandhawa kados ilang otot bayune nanging nyayi ilang otot bayune para Pandhawa rikalenggan mriku mboten kadi Praja Hastinapura. Blak kotang terus terang ora nganggo tedeng aling-aling tedeng. Prapteng kula ingkang raka ing Mandura rikalenggan mriku nyayi yektosipun kula kaduta dening Yayi Prabu Duryudana. Mila anggen kula prapteng negari Ngamarta menika sarimbit dumateng Paman Harya Suman. Ih, sinuwun, nyuwun pangapunten ingkang agung. Keparang kula ngunjuk atur Gusti. Sembah sungkem kula mugi kunjuk sandhap pada paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Kasinggihan paman kula tampi paman dipun prayogaken anggenipun minarak wonten ing Balai Agung Negari Ngamarta. Nggih. Mboten kirang prayogaken kula marak ngabiyantara paduka Kanjeng Sinuwun. Gusti kersanipun Sinuwun Mandura kemawon ingkang keparang matur jernyatanipun kula namung nyekseni kula mung dadi seksi. Bilih ingkang Raka Mandura menika kinarya dutanipun Sinuwun Prabu Duryudana anggenipun menggalih penandhangipun para kawula dasih negari Ngastina. Gusti mugi panjenengan saha kadang Pandhawa kersa paring sulak-sulak ingkang satemah mbabar pepadang dumateng kawula negari Ngastina. Jernyatane panjenengan menika ugi wutah darah bumi Ngastina. Bumi Ngastina menika senajan ingkang Raka Duryudana ingkang lenggahine nyatanipun. Sapa sing ora ngerti, sapa sing ora mudeng yen Pandhawa kuwi wutah darah Ngastina. Wonten napa Paman Harya Sangkuni? Rumaos kaget manah kula panjenengan paring dawuh lelampahan negari Ngastina sak kawulane. Ngaten Yayi. Saderengipun kula ingkang Raka Mandura praktek negari Ngamarta yektosipun pun Kakang disuwun dumateng Yayi Duryudana keparang lenggah wonten ing bumi Ngastina langkung rumiyin. Anguningane kahananipun Praja Ngastina sak kawulane. Waduh, Yayi. Negari Ngastina sak kawulane dina niki antuk pacobaning Gusti kang akarya jagat. Kaya-kaya negara Ngastina antuk pagebluk sing tanpa tamba. Winastan pagebluk Mayangkara. Larange sandang karo pangan negari Ngastina. Gagale panen bumi Ngastina njalariake sesakit. Sing nyatane larane kawula dasih negari Ngastina menika lara sing ora lumrah. Esuk lara tanpa ana sabab, sore mati. Sore lara esuk mati. Larange sandang kelawan pangan bumi Ngastina kaya koncatan dewaning pangan lan sandang. Jaka Sedana kaliyan Mbok Sri Sedana. Mila saking mriku Yayi. Kepareng kula ingkang Raka kinarya ambabar pepadang bumi Ngastina kanthi Yayi Duryudana ngrawuhaken pun Kakang. Tawang tangis wonten ing pepangkon kula Yayi. Ratu Ngastina ingkang Raka Duryudana sampun boten kiyat nyawang penandhangi kawula cilik bumi Ngastina ingkang mapan wonten ing jurange kanistan.
akeh lelara, akeh pepati. Pagebluk Mayangkara saya Ngambrawara. Nayaka Praja nganti tubruk bentus. Ngupadi usada ning nyatane gagar wigar kang antuk karya. Negara Ngastina madal saka sarining usada. Yayi Duryudana antuk wisi ing Jawata. Lah menika Yayi. Yayi Duryudana antuk wisi ing Jawata kang linuwih. Negari Ngastina saged walaya temah jati temah nirwala bali pulih kaya winguni. Larang sandang, larang pangan, akeh sesakit bisa ilang. Menawi negari Ngastina ora kitang sedhela. Ora kitang mung sawetara. Paribasane mung sak silire bawang. Kedah kacondokan pusaka tetiga jimat Ngamarta. Angka setunggal payung tunggul naga, angka kalipun tumbak Karawelang, pungkasanipun jimat Kalimasada. Mila saking menika Yayi. Yayi Duryudana paring dawuh dumateng kula ingkang Raka Mandura kepareng nyuwun ngampil. Jimat Ngamarta tetiganipun Jamus Kalimasada, tumbak Karawelang, payung tunggul naga. Badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Dipun suwun ngampil Yayi Duryudana. Kinarya usada, kinarya tamba, lara, jerit tangis pagebluk Mayangkara wonten ing bumi Ngastina. Isa malaya pulih kaya wingi uni. Yen Ngastina ora ketang sedhela, kacondokan jimat tetiga Ngamarta. Yayi, kula nyuwun kanthi sanget panjenengan paring welas dumateng para kawula dasih negari Ngastina. Ternyatane Ngastina menika ugi bumi wutah darahe wong Pandhawa. Ya mung Pandhawa sing duwe Jamus Kalimasada tumbak Karawelang, payung tunggul naga. Kula ngemis, kula nangis, kula jerit nyuwun senjata pitulungan. Yayi Duryudana lumantar ingkang Raka. Rikalenggan menika nyadong kawelasanipun adi-adi kula Pandhawa. Utaminipun paduka Yayi Prabu Puntadewa. Entuk ora entuk jimat Ngamarta, Jamus Kalimasada, tumbak Karawelang, payung tunggul naga. Kula boyong wonten negari Ngastina kinarya usadane pagebluk Mayangkara bumi Ngastina. Ing dia mangu-mangu mangungkung kandhuhana rimang lrena tanpa kanen yen tan tulusa mengko Sangya Utama. Jelek kaya tugu Sinukarta Nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa. Awit kenging daya pangaribawane wong agung Nata Mandura Prabu Sri Baladewa ingkang kepareng amboyongi Jamus Kalimasada tumbak Karawelang, payung tunggul naga. Kinarya sarana waloyanipun bumi Ngastina saking pagebluk Mayangkara. Mongko negari Ngamarta kuncatan panengah Pandhawa Dyan Harjuna ingkang rikalenggan menika nindra nglungani bumi Ngamarta. Datan kinatur ingkang mapan wonten ing Pasewakan Agung bumi Ngamarta Pendhapi Agung. Piyak ngarep tangkeping wuri minggah setinggil Binaturata. Punakawan batur negari Ngamarta saking pecuhilan Kirwana kantong bolong Petro minggah Pendhapi nyerpepeh pindha sapa manggih krama karya iram kang samya mulang.
Lho nuwun. Lho nuwun. Nuwun mangke para nayakaning praja kepareng kula minggah pendhapi. Gus. Nyuwun pangapunten Ndara, kula ingkang sowan gen. Assalamualaikum, Gus, kula ingkang sewajan. Lho nuwun. Ndara, pun kaget kula keng sowan nggih, Den. Nuwun. Ngapunten, Gus. Amit, Den, amit. Assalamualaikum. Nuwun. Kene kantong bolong. Atur nuwun, Ndara. Gus, Ndara Kresna, Mbah Sungkem kula, Gus. Pandhara. Kantong bolong nggih, Gus. Wah, Petro, wah, nggih. Petro penake nggone sowan nggih, Ndara bagus. Ngapunten, Ndara. Ngapunten Ndara Baladewa. Ya ora dadi boyo mangapa. Ngungkuraken panjenengan Ndara Baladewa. Ya, kantong bolong ora dadi boyo mangapa. Wah, sajake komplit negara Ngamarta.
bolong Petruk kenake nggone sowan yo. Petruk. Inggih Gus, mboten kirang prayogi anggen kula marang abiyantara panjenengan Ndara Bagus ing Puntadewa. Sembah sugeng kula mugi kunjuk nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ingkang agung Ndara akarya kagiat manah dika sowan kula. Iya dadi poyo mangapa penakno Petruk. Nggih, Dan matur nuwun Ndara. Amit pasang kaliman tabik Ndara. Tinebena siku dendaning Jawata. Kula ingkang sowan Gus. Kirang suba sita kula anggen kula keparang munggah singgil Binaturata negari Ngamarta. Tindak tanduk kula. Kula nyuwun pangapunten Gus. Kantong bolong Petruk ora dadi baya mangapa. Petruk nun gandeng wis asat kang dadi riwemu. Tata ambekamu kantong bolong mara gage matura. Praptamoning praja Ngamarta kene kautus dening Lurah Badranaya Semar. Apa sakarepmu kantong bolong? Awit apa pangrasaku? Janur gunung kadingaren kowe prapta dhewe tanpa rowang ana ing praja Ngamarta kene Petruk. Wah, nggih. Nggih, Dan. Kula ndredeg, kula tratapan, kula tak nata ati kula. Awit napa Ndara? Niki kula waspaosaken, kula ngertos komplit sedaya prayagung Ndara Kresna Ndara Baladewa marang para patih Harya Suman ugi kepareng rawuh wonten ing bumi Ngamarta. Jan kaget saestu kula. Iya Petruk. Padha slamet sapratamu. Ha nggih lho, Patih. Mboten wonten beda setunggal menapa sowan kula. Ngaten Ndara. Kula nyuwun pangapunten saderenge nggih Gus. Mbok menawi niki mangke anggen kula matur wonten kirang duna dungkap kula tata basa kula kalih panjenengan jernyatane kula niku rumaosi Petruk niku wong desa wong cilik wong klak-angklik paribasane kula niku saking desa wong cilik lingguh kula namung dingklik ngombe kula banyu belik. Kula matur apa anane tur kula mriku kalih basa ora pate iso. Mara gage matur Kang Prasaja Petruk ora dadi baya pangapa. Nggih, Ndara nggih. Ngaten Den. Blak kotang terus terang ora nganggo tedeng aling-aling tedeng. Nah niki basane wong desa wong gunung kaya kula. Prasaja kanthi kasunyatan sowan kula wonten ing bumi Ngamarta yektosipun kautus dening bapakne Semir. Semar Ding. Oh, ngantek grogi lho. Bapak Semar paring dawuh kalih kula. Truk, apa Pak? Kowe tautus ning Ngamarta. Sowana Ndara Pandhawa. Lah kok ora bapak karo aku Budarana? Ora, aku tak ning omah. Bapak dawuh kalih kula. Kula sakal jingkat, kula kaget. Ngono kaya diomongne kagete bianter men. Ngono kok gorokane ora leh abuh. Ngono kok bengok-bengok.
Ah nggih. Kula kaget. Kaget kula napa, Den? Bapak dawuh ngeten, kowe neo Ngamarta matur ndaramu Pandhawa. Suwenen tulung ndaramu Pandhawa bareng sak lagumu gelem ora gelem kudu ning Klampis Ireng. Nyuwuna tulung supaya ngasta senjata telu Ngamarta pepetingane jagat. Siji Jamus Kalimasada tumbak Karawelang payung tunggul naga. Ning sing asta kudu ndaramu Pandhawa kabeh. Lah, kula takon, lho, lah nggo apa kok nggawa wujuding pusaka Ndara Pandhawa? Kowe ora perlu ngerti ning kowe kudu matur nek dina iki bapak arep bangun kayangan, bapak njaluk pambiyantune Ndara Pandhawa, ora njaluk Prabeya, ora njaluk ragat nggon arep dandan bangun Klampis Ireng. Ning aku mung buta Jamus Kalimasada tumbak Karawelang payung tunggul naga bareng sak lagune Ndaramu Pandhawa karo kowe mulih ning Klampis Ireng. Wis ngono wae kowe budala. Lah niki dan. Ai. Wow, bapak niku lho. Dingge mangan sesuk iku rung karuan enek. Kula nggih gumun wis tuwek kakean polah. Lha wong bangun awake dhewe angel. Bangun buritan dedeng sing doah-doah niku ora godak lho. Lah wong sapitheng amblek nganti pirang-pirangane sasi ra iso dandan. Ngono arep bangun kayangan iki lho. Dawe bapak Klampis Ireng badhe dipun bangunaken kayangan ning mboten nyuwun sumbangan wedi koral kayu boto semen gamping mboten Ndara ning bapak nyuwun kanthi tulus lahir batinipun Ndara Pandhawa kersa tindak Klampis Ireng namung nyuwun pambiyantunipun Ndara Pandhawa kersa ngasta Jamus Kalimasada pusaka Ngamarta. Angka kalih tumbak Karawelang, angka tiganipun payung tunggul naga. Bapak mboten duwe duit, bapak ora duwe napa-napa ning kula gumun. Bapak niku lho pripun ngoten lho. Ki Klampis Ireng arep didadekne kayangan dibangun-bangun kayangan. Kula ora mudeng. Apa Klampis Ireng niki arep disaingi kalih kayangan? Mergo kayangan disaingi Klampis Ireng. Kula ora ngerti ning bapak mboten nyuwun sumbangan duit bondo donya mboten. Mila mang pinangkani karepe bapak nggih Den. Bapak niku lek labuh kalih Ndara Pandhawa niku pun ora karuan. Mboten namung kalian panjenengan Ndara Pandhawa. Wiwit bapak sampeyan Ndara Pandu. Eyang sampeyan buyut canggah jagoan udek-udek niku kabeh sing momong bapak kalih kula. Bapak mboten nate duwe pamrih napa-napa kalih panjenengan Den. Bapak kula pun tuwek. Ora iso mikir dhewe. Nek kula gumun bapak arep bangun kayangan kok butuhne pusaka Ngamarta. Apa arep diapakne kula ora ngerti Ndara. Mangampili nggih Gus. Narapati Sang Baladewa kalangkung tresnanira mredyapanon jinawi mongko pisahung jiwanipun mila tansah tanyawarata. Pangapunten Yayi, pangapunten. Pangapunten nek kula ajeng napa-napa rasa digriming ditindingi ae. Kula ajeng mlaku ngenten iki malah bludrek. Nyandung riwut. Petruk, ndun kula. Pangapunten kula sing wangsulan Petruk mboten usah panjenengan. Dipun agem sak prayoginipun Koko Prabu nggih. Truk, Ndun. Ndara Baladewa. Ngapunten Yayi, kula radi kagol raos kula. Inggih. Kula mboten kagol kalih panjenengan ning kok ngaya wara men Petruk diutus bapake
arep mbangun kayangan si Semar. Ora butuh ragat apa-apa nek kok butuh wujude jimat tetelu Ngamarta. Kula sing paling wangsulan panjenengan namung kula suwun kendelan kemawon. Inggih, Koko Prabu dipun agem sak prayoginipun. Petro. Nen. Ngece kowe ngece. Petro, nun. Ngece Baladewa mboten. Bener, bapakmu arep mbangun kayangan. Nggih. Bapakmu kae iso ngoleh gitoke apa ora? Pripun? Bapakmu Semar kae iso ngoleh gitoke apa ora? Mboten ngersana, kula dhewe ra iso ngoleh gitok kula dhewe. Ra mungkin wong kok ngoleh gitoke ya ndak bisa dong Bapakmu arep mbangun kayangan nyuwun ngampil jimat tetelu Ngamarta. Truk, Nun. Tekanin Ngamarta dhisik aku, kowe ngerti ya, Truk? Nggih. Jimat Ngamarta tetelune bakal tak boyong ana negara Ngastina. Kanggo waloyane negara Ngastina. Sing nyatane kena pagebluk Mayangkara. Lah hubungane kali kula napa? Hubungane masalahe bapakmu mbarung sinang karo lekasing Yayi Duryudana sing nyatane negara Ngastina kena pagebluk Mayangkara iso waras iso mari. Waloya temah jati temah Nirmala. Nek Jamus Kalimasada tumbak para welang payung tunggul naga mapan oleh negara Ngastina. Dina iki Ngamarta tak suwuni tulung Yayi Prabu Puntadewa maringake ngampilake jimat tetelune. Sing nyilih dhisik aku kowe Balya. Hah? Kowe mulya kandha karo bapakmu Semar. Balya kowe kandha karo bapakmu Semar. Yen wis rampung jimat tetelu tak gawa ning Ngastina, mengko aku pribadi sing ngarepe ngeterke ning Klambi Sireng. Bapakmu arep mbangun omah, arep mbangun jeding, arep mbangun buritan, dopo apa piye? Aku mengko sing ngragati. Lan aku sing arep nggawa Jamus Kalimasada tumbak para welang payung tunggul naga ana ing Klambi Sireng. Ning sabubare tak gawa ning Ngastina. Lho, mboten buta sampean lho sing gawa. Sampeyan ndak jelas ya. Bapak niku mbutone sing ngasta Ndara Kula Pandhawa teng Klambi Sireng pusaka telu niku ora kena digawa sapa-sapa. Piye ta ki? Mula kang saka kuwi Pandhawa tak kantine ning Klambi Sireng ning yen wis baline jimat tetelu saka Ngastina. Ngerti ora kowe? Paham? Mulih kowe Balya kandha bapakmu kowe. Kagiatri sang kapirangi Rinanggol kinempet kampedo sang retnane bawono Yogi tukang palangati yogi tukang nesing tias yogi tukang gutu kering dan kula ngerti karep sampeyan. Kula ngerti sampeyan gelo kalih kula nek kula mbarung sinang lekase panjenengan ugi badhe ngampil jimat tetiga Ngamarta. Ning ngeten lho Den. Wong nyilih niku sesa-sesa sing duwe ora kok disi-disian kaya sing panjenengan aturaken, ora kaya wong antri karcis, antri sembako. Nyaden panjenengan ingkang nembung luwih dhisik. Petruk dikongkon bapak kula keri ning manut sing kagungan. Ingkang kagungan Ndara Kula Pandhawa, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Nangkula lan Sedewa lan Brayat Agung
Ngamarta. Nek pancen kersane Ndara Puntadewa diparingke sampean pun marem, kula ya ora leh gelo. Lek diparingi kula ya ora leh marem banget-banget sampean ya aja gelo. Lah wong nyembung nyilih padha-padha nyilihe disi-disian. Kaya arep antri ndelok film. Dan nyuwun ngapunten kula namung dikokon Bapak. Kula balik kudu nggawa jimat tetiganipun Ngamarta Den. Dodo montap lirik tap. Tuto kaya sine beda cobang mawi wingo-wingo. Kumat jot wadon ing latrine kocak nguntar ngandir yang segedeng. Adek Petruk ngadeka. Mboten kula tak dodok mriki mawon. Kupingmu ora budhek, mripatmu ora picak. Upama mripatmu picak, kupingmu ora budhek. Kowe wong apa du? Wong. Yen kowe menungso kudune kowe ngerti dijagunan. Kowe bali yo, nek wis rampung negara Kestina, larane para kawula bali. Mulih kaya wingi ngene jimat tetelune tak gawane karo wong Pandhawa ning Klampi Sirek. Mulih. Kowe dicak kandha padha menungsane ngerti apa ora? Mulih. Dan sampean wong gedhe, sampean ratu ning ra duwe aturan. Sampean bengok-bengok kali kula salah kula terapa le sampean. Mpun ngoten sampean dupe kula wong cilik. Sampean ngunek-ngunane kula kaya ning omahe dhewe. Sampean temen iki daya, kula ya daya. Apa nek daya padha daya nundung lho. Nyilih ya disian mboten enten gumantung sing duwe. Kula niki lek nganti digetahi den ati kula tratapan, kula kudu nangis. Mulih ora? Mulih apa ora? Dora. Saniki kalian. Sing iso buka-buka ora sampeyan kok. Petro yo iso buka. Oh dipadan le Petro iki wong cilik iso buka. Begal. Apa mau bola tiwa iso buka? Napa sampeyan iso buka? Petro yo iso buka. Ya tak wek-wek raiku iki. Lah. Sampeyan cilik sing momong kula. Bapak sampeyan sing momong kula. Bener-bener karo kula sing wong kere kaya ngeten. Padha menungsane bengok-bengok arepe dhewe. Karo dene. Basa apa kowe karo dene? Sampeyan niku Ratu Mandura. Niki teng Ngamarta. Petruk Dayoh Prabu Baladewa ning Ngamarta ya Dayoh. Jadi angkrik. Wong ati getahi lho. Sing iso buka lamun sampean, Sampean Dayoh teng Ngamarta, Petruk ya Dayoh. Apa nek Dayoh padha Dayoh bengoki, Padha-padha rene ya arepe golek upah ya. Sampeyan umuripun, Tadi kalian. Lek kula teng Mandura sampean bengoki Petruk balik kula balik. Ning nek niki teng Ngamarta. Sampean bengono Petruk sampean jepat lambe sampean. Paribasane bengok sampean kaya bletek 1000. Ning lek teng Ngamarta Petruk ra gugu. Ning seklimah ature Ndara Puntadewa kanthi alus. Truk kowe mulia. Petruk langsung nyak balik. Sabab bengok sampe pedhot gurung sampean. Kula ra mulih bajingan kowe. Wah, sinuwun. Bae tak salah.
Saya gedhe, saya banter. Angin ingkang tumempuh wonten ing praja Ngamarta Yai. Kasinggihan Koko Prabu. Durung sedereng paripurna anggen kula menggalih nindranipun nadi kula Janaka ana jujul nusuli babak nglayoni. Koko Prabu ing Mandura Sarimbit kayan Paman Harya Sangguni keparang nyuwun ngampil jimat Ngamarta nyatanipun barung sinang. Akarya gumun kawula Kakang Semar Badraya badhe mbangun kayewangan lajeng kayewangan ingkang pundi saha klampi sireng menawa badhe dipun bangun kayewangan katitik kula sakadang para Pandhawa kinen hangestreni saha lumawat prapting klampi sireng kanthi angasta jimat jamus kalimasada tumbak krawalang lan payung tunggul naga. Kaji lalampahan Pandhawa mriku saya sundul ing awiyat ndayani jayaning para Pandhawa. Kula pertados lekasipun Kelurah Badranaya Semar menika nyatanipun namung kagem para Pandhawa. Lajeng nendranipun Janaka sampun tricandra rikalenggan menika mboten kundur. Kula mangke kang badhe ngupadi lungane Janaka. Menawi mekaten Purbawasesa kula parengaken panjenengan Koko Prabu. Kula namung pasrah sumarah dumateng Paduka Koko Prabu amrih negari Ngamarta tetep hayem. Jimat ketiga Ngamarta badhe dipun paringaken sinten langkung rumiyin kula pasrahaken Paduka Koko Prabu. Waton bumi Ngamarta sampun wonten daredah dara. Barep kakang aku piye? Bubareng kok medha marasiba, Siadi, Jeksa lan cagak tuwaking Pandhawa. Aja nganti Petruk kae dipala dening Koko Prabu Mandura Sarudi nulu. Koko Prabu Mandura kok mung mungsuh tega mentala karo Petruk. Iya, aku nyuwun pamit nang kula Sadiwa bubarna kang padha marasiba. Ndak kira wis ora ana dawuh maneh. Purbawasesa tak pasrahke marang Koko Prabu Indrawati ya Yayi. Sagebyar katalika wau ariwus nyaparipurna. Dawuhnya Sang Buminata nenggih Sang Prabu Puntadewa arsa kondur hangedaton jelek saking palenggahan binayam bayam sandaning bedhaya srimpi. Manggung ketanggung Jaka Paloro sami ngampil upacaraning keprabon tanggap para nayakaning praja ngunggangaken gong beri niro.
Ya wis nampung. Nggonmu nyawisake saji kanggo Ratu Gustimu wis kok ya wis. Yo sumise kowe dhisikno. Iya yo, yo. Anti-anti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manduk. Anakku sing setini-tini, anakku sing mablang-mablang dhewe. Anakku sing gendruk-gendruk dhewe.
Anakku Cahayu sing simok dhewe. Putri. Apa mah? Bengi iki jenengku apik Putri. Nyeruput barang